siswaku lan padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Apa dene padha wulanen bab apa kang wis ndak dawuhake marang kowe kabeh. Lan aku tansah nunggil karo kowe nganti tumeka ing wekasaning. Menika dawuhipun Gusti, sumangga kita lampahi wonten ing gesang kita satinten-tinten. Lumantar menapa? Lumantar kita niru nyonto sedaya ingkang sampun dipun lampahi dening Gusti. Gusti Yesus boten namung ngendika kemawon, ananging Gusti Yesus sampun memberi contoh wonten ing gesangipun. Nalikanipun Gusti Yesus lelados kaliyan para sahabatipun, inggih menika ngresnani sedaya tiyang. Gampil napa mboten Bapak Ibu? Pripun? Gampil? Napa mboten gampil? Mboten gampil. Tergantung, ini tergantung. Bisa dikatakan mudah ketika kita dengan setulus hati dapat tresno tinresnan tanpa mawon. Ananging nalikanipun kita dereng saged nresnani sesami kita menika angel. Ingkang saged biji kita piyambak. Kita boten sah biji tiyang sanes. Monggo kita nilai diri kita sendiri, apakah kita sudah bisa melakukan perintah Tuhan tersebut. Kita badhe neliti wonten ing gesang lan wonten ing manah kita kados pundi kita menika wonten ing wekdal ening. Amin. Dados rasuli sesarengan monggo. Kawula dados sedherek Allah Sang Rama ingkang mahakuwasa ingkang nitaraken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra tangan Gusti kawula. Ingkang kabudaken dening Roh Suci wios saking prawan Maria. Ingkang ngandhang sesara nalika jumenipun Pontius Pilatus. Kasalib nglampahi situ lajeng kasaeaken tumedhak dhateng tiyang ing tigang-tiganipun tuhu manis saking antawisipun tiyang jagat. Lajeng sumengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengipun Allah Sang Rama ingkang mahakuwasa. Saking pundi badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesang kaliyan kados. Kawula pitados dhateng suci. Kawula pitados wontenipun pasangan Kristen setunggal ingkang suci sakrawati inggih patunggalipun para suci. Menapa dene panging dosa tanginipun neraka sarta keselamatan. La
Yewah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng kita lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewah nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu. Amin. Haleluya.